Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Rara ke Jalan Gunung Ceneng 1 ya. Yuk ikuti perjalanannya. Merah putih. Kita sampai ke Jalan Kenongosari Gang 1. Gangnya di belakangnya Polsek Turen. Lho, iku arek TK-ne ket mulih. Jam piro iki? Oh iya, jam 10 kali. Ah, lek sampean kok sama sekolah ndek ini, Mbak? Iya, saya kan Karek di mlaku. sini. Iya tah? Iya. Sampean niku? Iya. Sampean loro alumni sini. Iya, berarti gurune pancet. Terus kono dhewe. Etan dhewe. Lek arek TK ya gak ceritane full day. Nah, ini masih lurus. Aduh, gerobak sampah rek. Tapi terus orangnya kan iya, sih. Pres ya, iso tapi pres. Jangan kurang muwenggiri lho lek ne anu lele. Mae sebelah kanan Dik, cedheke gange kono. Oh iya, kotak bensin iki lho kanan iki lho yang ritingo nganan. Nah iki, mlebu ning mburi ya Mbak ya. Oke, rumahnya di sana itu di belakang ada yang jualan pisang. Oke, sudah sampai. Saya 2 kali ke sini, soalnya harganya sudah 2 kali. Nih banyak pisang ini kalau mau beli di sini di Jalan Kenongosari Gang 1. Ada pisang candi, pisang susu, pisang kepok. Oh, pisang kepok kok ini. Bu, kok rene maneh aku ya? Ini dia rumahnya Mbak Nana. Sementara di depan dulu, soalnya mau ke atas nggak bisa. Iya. Nah, sama ndek kene. Iya Bu, lah mau ke atas nggak bisa. Iya, iki tole ya sing tiba ndek. Iya. Teko dhuwur ya. Nggih. Gak kerengkelan sampean tadi? Mboten. Oh. Iya, di sini rumahnya nanti ditambahin kok ya anune. Apa mbate iya sing anu sing kuning warnae. Oh iya. Cekne padang. Cek anget maksudnya ya. Wis gak kerasan ya, ya Nduk. Engko lene kontrol ae ditendek. Iya. Iya. Kalian nggawa wantingnya, wantingnya teko aku. Sampean bawa sendiri, ya. Iya, Bang. Bawa sendiri. Mulak teko aku, ya ono sak surate. Piro ya sing murah iku lho 600-an. 650-an. Zaman dhisik saiki inflasi apa dhisik mek 250 lho wis cukup. Apa sih nak? Aduh. Oh, ini ta. Nya. Nya. Gitu Bu, kalau nggak jelekan. Marah. Pemane duwe adik mari iki ya. Oke. Baik, kita sudah mengantar Nyonya Rara ke Jalan Kenongosari Gang 1 ya dengan selamat sehat ibu dan bayi. Saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.